Jane pas ya, jane pas ya. Senajan wujud temong peksi. Jane suaraku ki jek apik apa ora sih, Pak? Ki kudu pengakuan jujur lho ki. Yo wani agawe ta lining bronto. Cengkokku koyo sinden beku to senantiku ki aku. Sing temokku to. Alus manis tur mrak ati. Wis suwe nggonku anggoleki si podang kuning ambek nunggu kanca kan ngono kuwi jane dira-dirane ya Belum rime. Ebo bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo digarap halus nganggo kecil. Luar biasa suantene barangga tesih sae lho, Mbak. Bocah apik. Apa meneh sing enek nglenggu-lenggu iki ibarat manuk kutut ki konge rada suwe. Andane. Yo, dados.
reso ora jajan jos di zaman berjuang jur kelingan anak Kula nuwun ya biyen tak openi Mbah Narto. saiki ana nganti Jarene wis manang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali nek gunung Mbah Narto. tak cagongi sego jagung Ibu Suyono matur nuwun. yen mendung boten sah kula tak cilih kabeh gunung Alah gayamu Mas rasa kaya ngono aku nek kuwi. karo Buyono kene ini nanggap campur sari rong itu MC nisik lho Mas Yono ki Lah ya. sing dijob ki penting bogel MC bebas Dino iki cuti. aja mlebu Karyawan. streaming lho niku nek nganti juraganku mirsani Sakar bisa nyawa nang desa dadi raja. mundur mundur Semar Mulyo spesial kagem Eyang Narto nih ala katir-tir zaman berjuang jur kelingan anak-anak Masih spesial buat Mbah Narto. Maju, maju, rada maju. ning saiki ana ngendi keturutan ya saya ning gunung academi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung ben iki akeh artis to nih Siapa? Mas Bendot Mas Sabar iki penyanyi kabeh Jenengan nek apal kabeh ya? Mas Mitro nih Mas Mitro iki rasa nyanyi ning penggayeng Engko apa meneh engko bengi anu Mas Gepeng ngetokke jurus. lho oke sanyak ngetokke to nih Dalam raketang sak pupo anake sapa diaturi kelanganane eyangku Mbah Narto. Anu wis ngetokne lho. Wis tenang ae karo Mbah Narto iki Ya. yo Sakar bisa nyawa nang desa dadi
Pesan moral bagi saudara-saudara kita yang ada di luar negeri. Matur nuwun. Penak Yoni. Penak banget Mas. Semar Mulyo kok campur sarine kok. Pak Lilani konmu pamit lunga. Oh melengku jangan disebrono. Ning luar negeri putus sing ati-ati. Anak bojo ning omah ngenteni. Yo Kanggo nunggu ngenteni balimu. tak rewangi Tak rewangi berani dek waktu awi mulih malah ngarani ati orang gawa duit malah gawa penyanyi. anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tangga emo nyawang aku wis emo nampa ra kelingan janjimu semono. Omah gedhe iki wis arep rubuh. Nanging aku ra neteske donga anak saya gedhe ragate. Kowe mulih lunga bayi oleh-oleh. Spesial kagem yang Narto. Anake sapa katur lumantar Semar Mulyo. Mas, Piye? aku keperingan. Ah, mak barang. Saya tak sukone tisu. Sing mati ngono lho, Mas. Seorang ngarepmu. Bocah kok ngomong kemenangan. Dingeti Mas Bego. Pak Lilani anggonmu pamit lunga. Biasane nih jangan disembrono. Ning luar negeri putus sing ati-ati. Anak bojo ning omah ngenteni. Aku nunggu ngenteni balimu. Tak rewangi berani dek waktu awi mulih malah larani ati orang gawa duit malah gawa bayi. Anake sapa ni? Iki anake sapa? Aku isin yen disawang tangga. Allah nyawang Emo nyawang aku wis emo nampa ra kelingan janjimu semono. omah gedhe iki wis arep rubuh. Nanging aku ra neteske Awang-awang mulih malah nglarani ati. Kowe mulih lunga bayi oleh-oleh. Piye Mas? Kowe iki salah paham.
arisan iki. Hae. Pun krasa to jenengan niku mau. Nembe hae ngoten niku. Mendek Pak Sabar. Yen nyawan manis esemu kaya bisa ngeluluke atiku. Rino wengi ra bisa turu yen kelingan solalan guyumu. Tresno iki tak titipke jaga nendhe selawase. Tresno iki ra bisa pisan senajan aku ning Bogor papane. Ini aku tak pakai ya Pak Sabar. Dilajeng napa menika? Omku. Oh, dilajeng Pak Sabar. Pak Sabar langsung tindak mriki napa pripun? Lagune napa menika biasane Pak Sabar menika? Lagune unik-unik rek Mbak, bener. Pak Sabar. Nek kok krungu mathong ngomong mudeng judule kok. Niki langsung bablas jenengan napa pripun Pak Sabar? Manut lagune napa Pak Sabar menika? Oh, sing nyanyi. Oh, Pak Sabar mawon terene sing nyanyi lagune napa menika Pak Sabar? Nah, mawi saged dimedlekke mangke ndak terus langsung lanjut jenengan. Niki mawon lanjutke. Nggih. Siapa iku? Kinten-kinten napa menika, Pak? Seragiran napa Pak? Seragiran napa? Sik yo Om Landa. Rada alusan napa? Oh nggih, mandek sik, soalnya lagune Madiun Ngawi ya. Pak Dek, nika dilajeng rumiyin, titip tresnone. Tutup nggih, titip tresno nggih. Pamut Madiun Ngawi. Nggih.